Iki mereka rampokan Prabu Siwa Barong. Iki nanti pura terakan kalian pura konco-konco sakit warga kongrogo Ronggo Sati. Roko Ronggo Sati. Segera semaka saking sasono busono. Segera semaka saking sasono busono lo mampat tubuh cita yang papan pagar lagu. Lama niko jadik para kandang putro. Lama niko jadik para kandang putro. Arroge Ronggo Sati. Kalian kalian lampanya berkatang putro. Kalian kalian lampanya berkatang putro. Cuma dulu sakit sasono busono. Rasa busono toto kamrajinan itu Ronggo. Sing ditunggu saiki uwes teko jaranane Ronggo Ronggo Sati 2389 lambange lera 89 jare ra oke. Jaranane Ronggo Ronggo Sati saja kroyo mungkin tetap jaya salaminya Ronggo Ronggo Sati. Ronggo Ronggo Sati Ronggo Ronggo Sati kemis kondang saja kroyo tetap ada Mas Imam Panggali dan juga saya. Ronggo Sati mungkin tetap jaya tetap jaya Ronggo Ronggo Sati. Ya ngono Ketika segera lampanya berkadang putra Ronggo Ronggo Sati. Cuma dua saking sasono pangeran sedagup. Kenapa ini macam pesawat dibandingkan sebelah serisan popo. Tambiak tambiak hati jadi salah perkiti. Salah rani waktu perkiti semut. Ketika lampanya berkadang putra Ronggo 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 Sati. Ha ha!
Jebetul saking sasana pangresna Agung Lamanigawa jeting Prabu Sima Barong. Prabu Sima Barong menika pangwasaning Lodaya. Rekala semanten nunggal karep nunggal sedya. Amba yang putri ketriang jejuluk dening Kusuma ning Ayu Dewi Sangga. Langit katato sarwarang panding perang bondo Walopati kalian para prajurit saking Kabupaten Bantaragen ingin bertemu prajurit Prabu Kelana Sewastono. Arek kala semana tunggal karep amboyong putri ketriang jejuluk dening Kusuma ning Dewi Sangga. Langit Kasaro Prabu Sima Barong. Amuk-amuk Jaya Prata Surabrata Jaya Ludira. Prasaya Prabu Sima Barong. Prabu Sima Barong mergi pangwasa ing tlatah Lodaya. Ari kala semanten tunggal harap tunggal sedya. Amba yang putri kediri yang jejuluk dening Kusuma ning Ayu Dewi Sangga. Langit kata sedang perang paling perang bondo Walopati kalian para prajurit saking Kadipaten Bantaragen ingin mereka prajurit nomor Abu Klono Sewandono. Ingin kalau semata dipunutus sambil lumampah tumuji wadari Kadipaten Kediri. Sak beruhan ngayunakan putri ketriang jejuluk dening Kusuma ning Ayu Dewi Sangga. Langit Sima Barong Kedirisi halo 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 duduk mengok anda bakal Jaya Prata Srana Rata Jaya Ludira. Samet manggih ing rahayu dinepena ing pi Kasaro Prabu Sima Barong. Amuk-amuk Surabrata Jaya Prata Jaya Ludira.
mengkur ing oko ro akarana karena ning marati siwi sinawong resmi ning kidung sinuko sinu karato ning elmu lomo kang tumraping tanah Jawa agama agemi prajurit saking kadipaten Bandarangin iki menika para jenderal para pukul sewan dana kalian Prabu Sewa Barong sak pandya kalane arek kala semanten tunggal karep tunggal setya aboyong putri kediriang jejolo dening kusumaning ayu Dewi Sangga tatasan merang tanding perang Gondo Waromadi antaripun para prajurit saking kadipaten Bandarangin kalian Prabu Sewa Barong pangoseni Ludaya kaget aku sing teko aku Sewa Barong aku Sewa Barong pangoseni Ludaya aku Sewa Barong pangoseni Ludaya sak wadya balaku arep mboyong putri Kediri
putri Kediri arep tak tandheke permaisuriku. Aja ngalang-alangi jamahku. Prajurit Bandarangin. Aja ngalang-alangi jamahku. Prajurit Bandarangin. Yen kowe kena tak kandhani. Malio. Yen kowe ora kena tak kandhani kelakon gelakang. Ala bangsa. Halo. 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 Jati. Raga Turangga Jati. Amuk amuk serom rata jai o. Bagus prayoga sing ati-ati gereja bagus waspada no sakapung ya Thank you.
Prayoga sing ati-ati ki Reja Bagus waswadakno jangah mungkir. Mas Bobi. Kali sing sapi monggo seserangan ngaturaken sesuguh pungkasan gandes luwes, gandes luwes, wiragane hangat lamlami. Iya lu. Kanca-kanca raga Trangga Jati ngaturaken sesuguh pungkasan rumiyin semoga ngaturaken matur sembah nuwun sanget dumateng Gusti Yang Maha Kawasa anggenipun atur panglipur ing dinten menika saking warga agung raga Trangga Jati sampun dipun paringi kawilujengan kalis ing sambi kala semoga sesarengan ngaturaken sesuguh pungkasan Raga Trangga Jati. Ya Rasulullah
Baraka Seputri Narasi Irah Inggriki kita sarabaran saja bergaduk Arabul Kerogol Jati Katerakan susu Pukasan Katerakan umat terus Bandungan sangat kebatan juga singan Moho Kawoso Anggeni pun aktor panggur Ing dinten menika wiwit ngantos Pipi paripuraning pagelaran menika kita sak rombongan sampun dipun paringi tanpa kawilujengan kalis ing sambi kala duh bolo sebagai sesorangan priya wanita dari pangayu bajio sesungguh kentasan saking wagu agung rogo turonggo jati luar pintar dongeng nulis dan maca tembe burine bakal sangsoro tembe burine bakal sangsoro karena di sebelah pagelaran kita ada musola, jadi 15 menit lagi monggo 15 menit lagi menjelang sholat maghrib, oke 15 menit lagi menjelang sholat maghrib, mohon maaf, mohon kesadarannya buat para konco-konco rogo rogo jati sepuntane ingkang kata ye pangapunten ye dumateng para konco-konco amarga menika wonten musala ye 15 menit lagi waktu
salat maghrib nggih. Monggo. Dipun wangsulaken setunggal bapak setunggal. Bapak-bapak dipun kula aturi. Semoga bapak nggih. Pangapunten ingkang kathah. Monggo. Dipun wangsulaken setunggal bapak. Senajan godres awake nggih kendange jos banget gak ya. Umete sing was poku norateko rasane ngatiku idamanku tansah katon esemu hawe ame rasane ngatiku rasane ngatiku ngelengake naliko bapak-bapak dipun ruang sholakan setugal bapak setugal lagi amarga nyedai wajaripun sholat maghrib lagi monggo dipun ruang sholakan setugal bapak setugal lagi mengapa teringat kata lagi kalau namungnya lagi mabon amarga nyedai wancinipun salat maghrib
Nggih, monggo para kanca-kanca nggih, monggo. Pangsel nggih. Wis winata ing prasasti Nuswantara. Tanah Jawa nyata ing kesatria. Tansah godha nganti kumlaing ludira. Apelakan kusuma lapuhin bangsa. Buat adik-adik tolong mundur sedikit adik-adik ya, ya. Nah, buat para penonton tolong agak mundur sedikit. Kasatrian nyoto senopatrine Supriyati wis kaloko asmane. Kaloko asmane kutha pintar dadi papan lelap bumi. Haria Bima Putra paring asma, paring asma Sananira Merdeka pitulis Agustus 45. Hus winata ing prasasti Nuswantara. Nuswantara tanah Jawa nyata ing kesatrio. Tansah merapik lutiro apelakan kusuma lebah ing bangsa. Kutha Blitar nyata salah sawijine kesatrian nyata senopatiye. Senopati Supriyati wis kaloko asmane. Kaloko asmane kutha Blitar dadi papan lelap kuwe. Haria Bima Putra paring asma, paring asma budidaya Merdeka pitulis Agustus 45. Yuk Eger Sabagus Bali Eger. Oke, nomor banyak dari wajib salat maghrib gitu. Moga Masal gitu Eger Sabagus. Jedene muka enggal
kantuh sulih wong sing bisa ngladeni slirane pancen abot jroning ati ninggal diko wong sing tak tresnani nanging badhe kados undi yen kaula sadharma nglampahi wong sakmene atur puji karya raja sapungkure acelal i asring kirim warta eman-eman benjang diko yen tangan ti digaweku jiwa.